dilakoni. Jadi kayak ya ini yang saya alami ya. Podo BAT podo bareng. Ngono tugasnya ora podo. Umpamane yo dhewe-dhewe nggone. Lah yang tahu apa istilahnya kemanfaatan dan keberkahan untuk murid itu ya guru nih mursite. Makanya zaman tanya apa perlu kita belajar ilmu hikmah. Lah siapa kok takok aku? Kuwi mursid takok mursidmu to. Padha karo kene kowe wis periksa ning ngene dokter terus dikek resep doktere. Terus kowe takok aku. Napa perlu pijet? Piye to lha kowe mang ning ngene dokter mau piye? Ning ngene mursidmu piye? Jadi jawaban saya, maaf, mungkin nek sing takok muridku dhewe menawa ya tak jawab umpamanya ya muridku. Tapi nek sing takok dalam arti dia sudah punya toreko berarti kan sudah mursid dhewe. Itu sebenarnya saya nggak punya hak untuk melok-melok ngurusi muridnya wong liya iki aku ora duwe hak. Paham ya? Jadi yes ngono kuwi. Mulane kadang-kadang wong ngomentari kelompok toreko itu riskan sekali. Dia bukan mursid tapi ngurusi muridnya mursid. Iku padha karo nek sopir bis ngaruh-ngaruhi wong baris. Ya, ada ta sopir bis ngelok-ngelokne wong baris. Dia ora sadar nek wong baris ki duwe komandan, ya duwe sopir. Ngono. Utawa ngene, enek sopir siji ngelokne sopir sijine neh. Penumpang kurang ajar lho, iku dudu penumpang mau penumpangnya kono kok. Paham ya? Mulane ya ngapunten. Pengasuh pesantren tidak perlu ngomentari santri pondok liya itu nggak perlu juga. Mergo masing-masing punya kebijakan sendiri yang tahu seluk-beluk pertumbuhan santrine iku sing ngerti gurune. Sing ora gurune aja melu-melu. Makanya saya tidak perlu jawab pertanyaan ini. Justru saya ingin mengingatkan sampean yang tanya, nek sampean mengaku sudah punya toreko, ikut toreko, ya, mengapa sampean kok bertanya ke sini? Terus saya malah kasarannya ngomong, lah komunikasimu mbek mursyidmu ki piye? Komunikasimu mbek mursyidmu ki piye? Jadi sebenarnya nggak perlu. Apa tanya-tanya seperti itu nggak perlu. Ditakoki kok ora jawab. Quran dhewe dawuh latas aluan asya intub dalakum tasukum. Kowe kok aja kakean takon, kabeh mbok takokne. Nek dijawab tenan kowe malah gelo. Lha kowe kok ada wong ngono ya. Jadi ya memang tanya sendiri itu separuh dari ilmu. Oleh mutakok wis salah nggon kuwi jawabannya malah salah kabeh. Itu. Jadi kalau boleh saya ingatkan ya, justru sampan sendiri mengaku sudah bertoreko, coba ditekuni torekohnya. Dalam arti apa? Iltizam, taslim kepada guru yang maksimal. Dan jangan khawatir, maaf, walaupun mungkin ya, tapi kok hampir tidak ada. Tapi ya enek secara kisah ya enek. Secara kisah wong kuwi berguru kepada orang yang salah, tapi karena niatnya benar nanti Allah yang akan menunjukkan itu. Itu kayak kasusnya Salman Al Farisi. Salman Al Farisi itu anaknya pendeta Majusi. Imamnya wong Majusi sing tukang ngurusi geni 24 jam kuwi. Ya dengan dia sudah barang tentu tokoh ya. Tapi karena dia mencari kebenaran dengan sungguh-sungguh, akhirnya dituntun karo Allah. Tapi ya berproses, ora kok ujug-ujug. Moro-moro kenal pendeta Kristen, pendeta Nasrani dengan logika kenasronian yang menurut Salman Al Farisi ternyata lebih kasarannya ngomong lebih masuk akal gitu. Bahwa Tuhan itu satu dan seterusnya. Wes akhirnya dia setengah minggat teko Paris, teko Persia, teko saiki Iran. Akhirnya sampai ning Sam. Semari ngono ning gereja, dia wis dadi tukang sapu ning gereja macem-macem. Akhirnya dia sering maca buku-buku kitab-kitab ning ngene gereja kono, ngerti cerita zaman apa Nabi akhir zaman dan seterusnya. Ya, nalika kuwi sing dinut gurune kuwi.
dan juga tata kramane mbek gurune Nasrani kuwi. Delala gurune pas apik juga gitu ya. Terus akhirnya karo gurune kowe lek pengen goleki nabi akhir zaman kok sing mbok waca kuwi ngono. Kowe ora ning kene nggone ning kono ning Yasrib. Wes sok kapan-kapan aku duwe kanca kenalan sing biasa dagang ning Yasrib. Besok tak titipno kancaku. Iku guru sing apik kan ya ngono. Nek enek murid sing duwe cita-cita mesti didukung dan diarahkan menuju yang lebih sempurna. Nah, akhirnya nunut iki perjalanannya nunut saudagar sing arep ning Yasrib. Lah delalah saudagar iki ra beneh. Lah kok teko Madinah iki ora di anu tapi dianggap budak. Terus didol ning pasar. Jadi akhirnya Salman Al Farisi jadi budak, dituku karo wong Madinah. Tapi bagi Salman nggak masalah, karena saya punya cita-cita lagi loh, api wong duwe cita-cita ngono kuwi. Gak apa-apa sebentar aku wis tok Yasrib. Nah, akhirnya sampai Salman Al Farisi menguji sebelum jadi muridnya Kanjeng Nabi, sebelum jadi wong Islam, dia menguji sesuai dengan ilmu yang diketahui sebelumnya. Cirine Nabi akhir zaman ngene. Salah satu yang paling berat untuk membuktikan Nabi akhir zaman yang ditemui Salman Al Farisi yaitu apa? Ada stempel kenabian yang pundake Kanjeng Nabi. Ya. Iya, masa terus Nabi sama coplok lambine mosok ngono yo. Kanjeng Nabi sangat berwibawa dan itu nggak mungkin. Tapi akhirnya ketemu juga suatu ketika pas sebagian lewat menyebutkan Kanjeng Nabi ngepasi ngurusi jenazah. Nek gak salah iki cara saiki nalkin lah ngurusi jenazah ning kuburan iki ridake Kanjeng Nabi. Selendangnya Kanjeng Nabi iki keterangin nglingkap sampai pundake Kanjeng Nabi ketok stempel kenabian itu. Lah cara wong gak nemu wah la iki ngono ya. Akhirnya langsung sahabat Salman Al Farisi menyatakan diri masuk Islam. Akhirnya jadi sahabat Kanjeng Nabi. Jadi ya begitulah proses kebenaran. Makanya kalau Salman sudah punya guru mursyid, maka sebenarnya yang lebih tepat memilihkan sesuatu langkah itu ya gurumu sendiri, jangan tanya orang lain. Nek wis duwe dokter, yo arep takok konsultasi apa, masuke mangan apa, pantangane napa, kuwi aja takok wong liya, ya takok dokter kuwi. Oleh takok dokter sing liya neh bingung neh kowe. Wah, nek cara aku yo baru ngono kuwi, akhire disalahno gurumu. Jadi iya ya, apa mesti elek mesti apik, urung mesti. Wong liya sing ketoke luwih pinter, urung mesti luwih apik. Jadi ibaratnya ngene ya. Wis iya, wong jenenge dokter sing wis kanggo awakmu kan sing wis roh sejarah kesehatanmu. Ngono kan ya ngono. Nek terus ngalih dokter liya neh bingung. Resepnya kan yo bingung dhewe. Apa nek dokter sekaligus loro. Bingung kowe. Kita nek resep ini, kita nek resep ini arep tuku obat ini. Maka hendaknya orang yang sudah bertarekah itu benar-benar ngugemi isyaratnya guru, ngugemi dawuh-dawuh guru. Untuk memilih apapun hendaknya musyawarah guru. Banyak contoh-contoh ulama-ulama dulu seperti itu. Ya, termasuk yang ngarang kitab hikam sendiri saya bilang apa, itu seperti itu. Walaupun beliau itu wis ngalim, wis rektor Universitas Al Azhar kan ya wis cara wong soal pengalaman akademik kan ya wis pol-polan. Justru ketika dia sudah ikut tarekah, lalu dia punya rencana sendiri ingin pensiun dini cara saiki, ingin leren jadi rektor karena dianggap pekerjaan jadi rektor kuwi apa jenenge ganggu wiridan, ganggu hati. Ternyata oleh gurunya nggak boleh, ya seorang terus saya lah jadi rektor. Perkara wiridan ya terus lagi wiridan kan gitu. Itu saya ngerti guru nih. Nek dudu pangkate dinggoni iki ya dadi elek. Nek wis wayahe pangkate kok ora gelem nggoni iku ya dadi elek kan ngono. Sing ngeruh seluk-beluk seperti itu ya seorang guru. Ya sudah barang tentu guru sing
Cara-cara dokter ya dokter sing wis mumpuni. Nek dokter sing belajaran ya dia dhewe sik grayah-grayah. Jadi ini saran saya, dan ilmu hikmah itu sebenarnya kan pantulan juga dari ilmu torekoh juga. Tapi kan tidak semua orang harus berhikmah, artinya menekuni ilmu hikmah. Kayak ben apa lek maca donga iki iso ngene, maca donga kan ilmu hikmah kan seperti itu. Nah, itu sebenarnya hasil dari torekoh itu sendiri. Jadi bukan hasil ya, apa istilahnya, pengalaman gitu, hasil ya, pengalaman wong belajar toreko kuwi salah satu pengalamane ngono kuwi, tapi tujuane dudu kuwi lah ini. Lah milah ini ki angele ra karuan. Milah wiridan sing nguber hikmah karo wiridan sing krana Allah iku walah gangguane ra karuan. Ning jerone ati molak-malik ati, mulane perlu guru yang ngontrol itu seperti itu. Jadi kadang-kadang ambisi-ambisi terselubung yang ada pada seorang murid itu bisa jadi hambatan torekohnya itu sendiri. Mergo salah sijine tujuane torekoh itu ora ana liya kejaba lillah billah ilallah kan ngono to rumuse. Nah terus golek hikmah, golek macam-macam apa sih gunane, ibarat paling-paling yo ben ngene ngono bali ning awakmu dhewe to. Wah, lek iso ngene kok iso ngene terus niru wali-wali biyen nek dakwah kok penak mergo sakti dan seterusnya. Ya zamane wis ngono. Saiki zamane ora ngono. Tapi ternyata kabeh kok padha. Dari zaman ke zaman sing jenenge puncak kehidupan itu sajane adalah akhlak. Wong ki anggere akhlake apik, akhlak terhadap Allah, akhlak terhadap manusia, akhlak terhadap makhluk yang lain, itu kan punya akhlak semua. Angger iku tata kramane bener ya cara wong mlaku sak kayae penake ra karuan, wong bener kabeh. Ya, soal tata krama inilah salah satu pintunya sampean harus menundukkan diri kepada mursyid sampean. Jadi wong wis oleh torekoh itu jatah kok pangeran luar biasa, kok sajake sampean sik kurang. Wong ditakdiri sama melu torekoh itu luar biasa. Ibaratnya tiket wis mlebu ning pesawat kok isih golek maklaran penumpang. Ini iki apa? Nah, itu bukan berarti ilmu hikmah itu salah, enggak, bukan perkara salah. Wah, harus diomong ki apa terus mbane kaya ilmu hikmah ki kleru ora kok kleru soal ilmu hikmah enggak. Tapi sistem cara yang kamu gunakan lalu seakan-akan kamu nyelonong ngambil sendiri. Lah itu sing akhirnya gak tata krama ngono lho. Jadi anggere dikabari lek gak usah ngene seakan-akan kata-kata gak usah kuwi menvonis kuwi elek. Enggak usah itu bukan berarti jelek. Gak usah itu kamu tidak perlu ke situ, tapi bukan berarti yang gak perlu itu terus jadi elek, itu enggak. Paham ya? Jadi kowe iki lara darah tinggi ngono. Terus mari ngono ora usah mangan sate. Terus mari ngono kowe ngelok-ngelokne bakul sate. Ya ora, bakul sate iki yo nyambut gawe kek. Ya sing salah iki kowe kalau lara darah tinggi kok golek sate. Kadang-kadang orang kan seperti itu, seringkali menvonis sesuatu sing dianggap oleh dia berbahaya seakan-akan semua orang ikut berbahaya, kan ngono to. Fanatik ning gone penolakan atau fanatik pada penerimaan. Kadung selerane soto, aku paling seneng karo soto ngene. Akhirnya nek wong marung ning gone rawon bolokne. Apa rawon kaya jaran ngono lho. Kok ngelok ning rawon yo jaran. Lah timbangane soto kaya uyuh wedhus. Malah akhirnya lok-lokan to. Wong itu soal pilihan kok menyapa kok iso ngelok-ngelokne ngono kuwi. Tapi ora perlu terus kowe iki piye ya bisane soto-soto iku dadi rawon utawa piye bisane rawon-rawon dadi soto, ora perlu lah apa. Nah itulah yang salah satu pilihan sikap yang dipilih oleh ulama-ulama NU mengenai toleransi itu sajane banyak orang salah paham juga. Dikira lek jenenge toleransi terus sembarang kali oleh, enggak. Sing dimaksud toleransi itu adalah memahami proses.
ngono. Wong elek kuwi ora kok sepenuhnya elek, tapi ora kok berarti awak dhewe menyudoni wis kowe elek terus ya enggak mungkin. Ya ta? Jadi toleran itu dalam arti menghargai proses, dan proses itu nikmat Allah. Lah kalau nggak dihargai berarti kowe gak ngergani gaweane Gusti Allah. Kayak ngaji sing esuk mau to, taat itu juga masih proses, mungkin diterima atau tidak diterima. Mulane aja sombong dengan taatmu. Elek yo ngono, aja putus asa. Elek itu proses juga. Elek mbok proses untuk bertaubat, maka elekmu itu juga menjadi proses juga untuk menjadi baik. Itu dasar filosofi awal yang harus kita pahami juga. Kembali kepada pertanyaan lagi tadi itu, jadi kalau seperti pengakuan sampean sendiri, kalau kita sudah bertoreko, ya wes sakjane ya cara wong numpak wis numpak bis. Numpak bis wis arek manut supire ae lah kok terus medan-medun golek apa jenenge wong jurusanmu torek kan jurusane ning Allah ya. Nek wis jurusane ning Allah terus arep golek jurusan liyane iki tinggal apa? Wis tak kowe lungguh ning bis duduk manis. Engko asongane lak moro ning bis. Aja kuwatir. Ora usah medun. Lo tak mandhap atus rawon malah keri kowe kok. Lah tenang kowe. Ya nun jauh. Saya dulu ya serada kasaran nama serada emeng dengan logika ngelmu pondokan sing isih bangsa zahir. Bar ati Mbak Yai Jalil malah didhawuhi wis pron ora usah buka kitab ae ora blenger to. Aku ya nalika kuwi kaya lho piye to kok malah ora oleh buka kitab. Panggenan majalah kono. Ya nun sewu aku tak cerita ngene iki. Ojo terus langsung wah lek ngono aku tak tuku majalah kaya abahe lho enggak lah ngaku iki atas nama mursyid, maksudnya sing ngutus kuwi mursyid ngono lho. Lah kowe ora diutus aja melu-melu diutus kan lho paham ya. Jadi diceritani kaya wis diperintah piye to. Diceritani itu artinya bukan soal majalah atau kitabnya yang jadi soal, tapi bahwa ini yang merintah guru. Ngono lho paham ya. Sing merintah guru itu dadi penting. Mergo guru kuwi wakile Nabi, wong dawuh Kanjeng Nabi ngono, al ulama warasatul anbiya, ittibaul ulama, manuta ulama. Lah ulama iku sapa? Ulama iku sing khasyatullah, ngono lho. Dudu ulama sing akeh ngelmune tok enggak, tapi ulama sing apa? Khasyatullah. Innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Lah kuwi manuta kuwi lah. Mergo apa? Ya nun sewu bahasa fikihnya. Seorang guru mursyid toreko itu sebenarnya secara fungsi loh ya, secara fungsinya sama dengan mujtahid. Fungsinya sama dengan mujtahid yang berijtihad, berusaha untuk mendidik muridnya agar muridnya ini bisa masuk di dalam pengikut Rasulullah kan ngono to. Tujuan akhirnya kan kuwi lah. Lah nek wis ngono ya wis, kasarane omong nabimu ya gurumu kuwi. Nek digawe serata ngeget bahasane. Nabimu ya gurumu kuwi. Wah, ngawur. Ya nek sing protes lha aku muni ngene. Ngawur kuwi lho. Lah wong Kanjeng Nabi dawuh ngono kok, ulama ummati ka anbiya ibani Israil. Sing dawuh Kanjeng Nabi, ulamae umatku iku fungsine padha karo ulamae apa nabine Bani Israil, ngono lho. Punya hak untuk ngomong. Mulane jenenge dudu mualim tapi mursyid. Mursyid itu pembimbing. Walian mursida. Walian iku sing nulungi, sing ngancani, sing ngurusi, mursidan sing nuntun. Nuntun itu mendampingi juga. Jadi itulah salah satu tata krama murid terhadap mursyid harus diperhatikan. Jadi kalau saya dulu baru akhir-akhir paham, ya mesti ngono akhirnya kayak paham ya, kayak ceritanya Nabi Musa bin Abi Khidir kok lah guri-guri agak paham. Ya kawitan protes wajar, rupanya dia orang paham. Ngono. Mulane aja diterusno protese. Ya sekedar letupan manusia biasa, wong jenenge wong
kaget kok ngene. Tapi karena memang itu guru ya harus diikuti, harus ditaslim, maksudnya menyerah itu manut, maksudnya manut manut gue manut beres. Nah, ternyata apa, nggak ngerti yo. Tidak lama setelah itu saya sering ketemu dengan teman-teman HMI. Nah konco-konco HMI kan ngakui nul putul kecil ya ning pondok ora tau roh apa-apa. Lah dengan banyak baca koran, banyak baca majalah, itu cara saiki ya buka internet lah. Banyak isu-isu yang beredar yang ada di majalah itu di nalika semono aku langganan Tempo, langganan majalah Amanah, langganan Kompas, Jawa Pos kuwi. Langganan akhirnya. Jadi umpamanya perintah guru ngono lho. Jadi nek melangkah mergo perintah guru iku wis kasaran ngomong sing tanggung jawab gurune. Beda ae ngomong ngono. Upama nek mletone iku sing nanting ya gurune. Iku harus yakin itu mergo guru itu sayangnya kepada murid dunia akhirat. Tapi lek muridnya sayang ning guru mek penting tok. Iku waliane ngono kuwi. Jadi akhirnya apa? Hikmahnya banyak sekali. Dengan banyak baca koran, baca majalah. Akhirnya ketika ada pertanyaan dari teman-teman HMI, alhamdulillah saya diparingi ngerti karpo ngene to pertanyaane ngene. Jadi akhirnya ada tambahan ilmu, ketoke koyok majalah, ketoke koyok koran, dudu kitab, tapi ternyata itu bisa menjadi pelengkap mengemas pengetahuan-pengetahuan yang saya ketahui dari kitab yang saya kaji. Mereka itu kan hanya sekedar apa ya, pembahasan saja. Ketika kita baca Ihya itu kan bahasanya Imam Ghazali, eranya Imam Ghazali. Tapi inti daripada kitab Ihya itu kan ada inti tujuan maknawinya yang itu harus dibahasakan dengan bahasa yang sekarang kan gitu. Masih Quran itu ya bahasa Arab, tapi inti daripada ajaran itu kan bisa dipahami oleh semua orang yang bukan orang Arab sekalipun. Ya paham ya. Jadi Al-Quran sebagai kalamullah, walaupun itu dikemas dengan bahasa Arab, dan Allah ya tidak bodoh ya. Wong sing gawe bahasa ya Gusti Allah. Napa Allah kok milih bahasa Arab? Pancen sing gawe bahasa Arab ya Gusti Allah, sebagai sing gawe bahasa Jawa ya Gusti Allah, kan kabeh gawe bahasa sing gawe Allah kabeh. Lah kalau Al-Qur'an itu disebut kalamullah, maka sebenarnya bahasa apapun itu ada nilai bahasa saiki benang merah kesamaan makna dan tujuan oleh bahasa apapun. Tak jane ngono. Tapi ya harus terangno ya dawa neh. Tapi secara isyarat-isyarat dari hadisnya Rasulullah, pengertian yang menjelaskan Quran itu Rasulullah, intinya apa? Bahasa manusia itu apa? Kabeh wong iki pengen berguna, iya ora? Iya ora? Ya wis, kowe iki ganteng kaya apa lek ora berguna, ora enek regane. Mas yo wis enek mbok tawan pireng ngene Mbak, apa jenenge? Regane larang bahane ngene, Mas yo bahane larang lah. Nek ora berguna isih kalah mbek cowek. Ya, masih cowek iku murah kayak lemah, tapi iku wah nek manfaatnya sing ora tergantikan dengan yang lain. Ambu sengae lemah kuwi diganti piring ora kena. Jadi sambel terasi campur cowek sing mambu enek apa ya, mambu lemah kuwi lho. Mulane kadang-kadang sate kuwi sing marai larang ora kok matenge. Prosesnya juga sate sing dibakar nganggo kipas angin nganggo apa open umpamane. Ya mateng mateng. Tapi enek aroma areng sing ora muncul. Jadi gak enak satene. Wong sing marai rada sedep iki mambu bluke barang. Nek tujuane mateng jane ora usah ning warung sate. Tenan kuwi. Nggawe dhewe ae mbok open ning omah wis mateng dipangan. Nek tujuane mangan wong sate iku ora mung sekedar sate lho, enek nuansa. Lah ini bangsa nuansa itu. Nuansa suasana ngenteni asik ngono, terus mambu kebul-kebul itu ning omah ora enek. Sing enek ning warung sate lah. Begitu itu banyak sekali. Lah Quran itu sebenarnya seperti itu, hampir seperti itu.
Walaupun itu bahasa Arab, tapi sebenarnya kalau kamu paham, bisa merasakan maksudnya paham. Itu ya krasa indah, krasa apik. Mas yo kowe wong Arab lah. Tapi lek imanmu nggak nyantol, rasamu tidak nyantol, kuwi krungu Quran malah ngamuk. Kan buktine ngono to, wong kafir Quraisy kan yo wong Quraisy ahli wong Arab. Krungu Quran wis kaya Quran opo. Tapi sing dudu wong Arab kaya Salman Al Farisi wong Persia. Mergo sadurunge wis ana sinyal hidayah, ya wis met bahasa-bahasa seperti itu banyak sekali. Mulane kadang-kadang ya luar biasa balik ning Quran itu ya memang luar biasa. Secara tatanan zahir pilihane Allah. Mulane Kanjeng Nabi ora iso ngowahi Al-Qur'an iki ora iso. Memang dijaga mbek Gusti Allah. Sing iso ya Quran tok kuwi. Jadi ya luar biasa lah. Hal-hal seperti itu perlu kita pahami untuk menyambung rasa itu tadi. Nggak cukup diambil dengan cara logika tok, karena logika itu hanya sebagai pengemas saja, pengemas kesimpulan. Tapi lebih kuat nenggone rasa. Nenggone rasa. Iya. Rasa. Rasa iku ya rasa legi ngono. Masih gak iso mbok omongne legi lah. Oleh lho. Legi mbok omongne sweet ngono ya kena, mbok omongne legi ya kena ya ta. Mbok omongne manis ya kena, wis apa manis, apa sweet, apa legi. Kuwi jane ora penting. Ing dalem bab urusan rasa, kan ngono ta? Tapi lek kowe iso ngrasakno ngono tok ora iso ngomong legi, gak iso ngomong manis, gak iso ngomong sweet, ya ora nek wong ro, kan ngono ta? ya tapi aja mempertarungkan perbedaan ya, jadi antarane sweet karo legi karo manis. Kuwi jane perbedaan seperti itu enggak mempengaruhi hakikat legi itu sendiri. Oh, manisku gak padha karo sweet. Oh, sweet iki gak padha karo legi. Kleru. Sing jenenge legi wis ngono kuwi, mbok omongne legi, mbok omongne manis, mbok omongne sweet iki gak penting sakjane. Nek wis tok nggone rasa legi. Mulane rasa kuwi ya meliputi seluruh bahasa. Wis ngono ae. Sakjane tanpa bahasa bisa nek wis masuk ning nggone rasa. Nah, sebenarnya thariqah iku masuk ke situ, ngono lho. Mbok engko dadi ilmu hikmah, mbok engko dadi ilmu kejadukan, mbok engko dadi ilmu bisnis, mbok enggak masalah, ngono. Ulama-ulama sing dhisik kan wis praktekno ngono. Sing ahli kimia kok berthariqah. Wah, akhire ilmu kimiane berkembang. Hampir semua penemu ilmu pengetahuan itu hampir semuanya orang berthariqah. Lho tenan kuwi. Mulai Jabir Ibnu Hayyan, mulai sampai sapa-sapa sing menemokne matematika, nemokne kimia, nemokne macam-macam itu bahasa kasare gini loh. Lah nek mursyid thariqah iku iso bahasa kasar, bahasa serodok elek-elekan, tukang lah, tukang. Tukang kan yo tukang. Nek mursyid thariqah iku ibarat tukang ku iso ngerubah atau menfungsikan kayu tugelan iso dadi kursi. Watu tugelan iso dadi asbak sing apik. Iya ta? Iku kan tukang sing ahli. Lah mursyid thariqah iku ya iso. Atimu sing wis tugel kaya watu ringeh-ringeh. Kuwi lek ditata ambek guru mursyid, iku atimu iso kaya asbak. Maksudnya iso larang regane. Umar bin Khattab kan ganas, paham ya? Ganas. Wis pokoke ngamuan istilahnya ngono. Tapi kalau Kanjeng Nabi dilus, ditata, iso dadi sahabat paling bagus, metu adile. Iya. Jadi ya ngono kuwi. Sifat jelek itu enggak mutlak jelek. Nek iso ditata iso dadi apik. Ngono. Mulane nek sampean sing wis melok thariqah, belajarlah untuk menjadi bahan baku sing manut karo tukang. Nek watu kok manut karo tukange insyaallah dadi asbak. Tapi nek watu agek digeraji sithik wis bengok-bengok ya dibuak sisan. Nggo bandem asu. Ya ta. Walaupun watu iki ketoke watu, nek salah nggon iso nyandung wong akeh, iso nglarakno wong akeh.
Tapi lek ditata tenan karo tukang asbak, iku iso berubah jadi asbak. Iya. Iso jadi patung yang menarik sekali. Sing asale didol kiloan iku malah jadi apa hasil seni yang mahal sekali ya. Iya delon mbako ya jane mbok linting mbek ngene padha tapi lek wis ana pabrik terus dikei merek jenenge gudang garam ngono iso dadi larang mergo enek pengolahan lah. Salah satu keterampilannya mursyid itu bisa mengolah hatinya murid untuk dicitak dengan citaannya sunnah Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam sehingga menjadi berakhlak. Nah akhlak ini yang mahal sebenarnya. Akhlak ini yang mahal. Ya wis ngono ae dawa-dawa kok ya. Intine kalau saya mau jawab pertanyaan jadi sampean yang sudah ikut tarekah coba ditekuni tarekahnya, ditaslimkan hatinya kepada sang mursyid, ikuti arahan mursyidnya itu aja. Soal nanti kalau gurumu dikongkon hikmah apa ora, dikongkon apa ora. Teman-teman saya banyak juga yang oleh Pak Yai dulu disuruh sing jadi pemborong kon terus lah jadi pemborong. Sampai nek sing jadi pengacara, kon terus jadi pengacara. Ada yang dari teman-teman Muhammadiyah. Aneh toh, teman-teman Muhammadiyah melok tarekah. Ya tenan iki ora omong kosong. Oleh Pak Yai Jalil dulu juga mergo panjen mursyid bimbingnya dibimbing. Ya sudah, sampean cara ibadah seperti Muhammadiyah aja, enggak apa-apa. Sudah itu dilakukan. Sanate jelas toh Muhammadiyah kan melok Mbah ya Ahmad Dahlan murid Saleh Darat itu silsilahnya sampai dengan Rasulullah kan bisa terjamin gitu loh. Lha nyapa dipersoalne. Justru tarekah itu nata atine pun sama niatnya yang begini, caranya begini. Carane iku cara atine maksudnya, cara niat gini dan seterusnya. Sing pengacara yang ngono. Wis kowe niate membela keadilan. Nek perlu engko lek nek opah teko klienmu ya disedekahne wae wong kowe ora usah kuwi ya wis mangan. Jadi ada didikan-didikan seperti itu. Sing dadi pejabat ya ngono muridé Pak Yai sing dadi pejabat ya wis dadi pejabat ya terus ae. Tapi ya aja koyo pejabat-pejabat sing umum terus. Maksudnya umum terus malah jadi logika umum. Jadi pejabat ora sugih ya kleru. Ya kudu diwale logikane. Jadi pejabat kok wani melarat itu lho hebat. Ngono. Berarti pejabat kendel tenan. Kendel kok ngenteni duwite akeh berarti ora kendel. Jadi kadang-kadang enak berpikir seperti itu toh. Aku ben terhormat tak tuku mobil sing apik. Ya berarti sing terhormat mobile. Terhormat mobil wonge basa medun kok mobil. Lah awakmu to, ora sida terhormat. Mulane nek terhormat karena mobil, maka sebenarnya orang menghormati mobilmu. Terhormat karena pakaian, berarti orang itu menghormati pakaianmu. Lah kuwi sing salah satu pemicune Hasan Al-Basri taubat dulu itu karena itu. Dia ketemu seorang wali perempuan karena isik Hasan Al-Basri isik urung tobat, isik playboy. Jenenge Hasan ganteng. Wah wis. Ana bocah wedok ayu ditutne. Terus karo ndelok wali wedok iki wali. Saman kok seneng aku iki perkara apa? Aku lho ndelok lirikan sampean jan ora kuat. Wah ngene lah kok para waline kuwi ngono apa? Dicukil mripate. Mari ngono dideleh lengser ditutupe dikirimno ning Hasan Al-Basri. Budake sing dikongkon budak wedok iki, anu salam tekan saking mbak sing jenengan tutke wau niki mripate mergi sampean seneng mbek mripate akhire dikek mripat sampean. Nah itu salah satu kesadaran korbannya ya akeh kuwi. Tapi akhirnya Hasan Al-Basri kan jadi wali gede juga. Ya kasus-kasus seperti itulah kadang-kadang cara mendidik itu sampai ke pengorbanannya seperti itu. Kadang-kadang ya nun sewu iki resikone wong dadi mursyid. Mergo muridé nakal-nakal ngono. Kadang-kadang ya gurune dihapusi barang. Tapi apa komentar saya pernah ya Jalil itu dihapusi orang itu pernah saya murid-muridnya saya ngerti yo ngamuk-ngamuk. Lah nyapa to wong iku muridku kok lapo kowe bingung. Ya untung sing dihapusi aku gurune. Lah sing dihapusi wong liya kan malah dadi gak karu-karuan jare ngono lho. Terus sampai nek dawuh ning aku dihapusi wong paling pilang miliar apa zaman semono miliar itu wis arang-arang krungu. Paling dihapusi ya 5 miliar, 3 miliar, 4 miliar. Tapi swarga iku, Bron, diregani 10 miliar iku murah. Mergo ndek ngapusi aku malah mlebu swarga ndek wong tak ngapura.
Tak ngapura terus tak dongakno muga-muga dadi wong apik. Akhire nek dadi wong apik terus gak ngapusi neh. Berarti kan aku mageri penghapusan sing teruse. Tak biayani 5 miliar, gak masalah. Akhlak apik iku dituku 5 miliar murah kuwi, Bron. Itu perhitungan kayak gitu itu kan sulit. Nek kowe sudik mati lah ya wis ya ngono nek cara kowe. Ya mulane kowe ora dadi mursyid ngono lho. Mulane kowe ora dadi mursyid. Salah satu syaratnya mursyid iku raufun. Harus sayang betul dengan murid-muridnya sing nakal-nakal ngono kuwi. Terus dikandani kene terus wah kesempatan aku tak nakal ya. Ini jenenge nantang perkara ngono lho. Nantang perkara. Jadi salah satu logikanya seperti itu. Jadi dihapusi, kuwi lek sing dihapusi wong saleh. Nuwun sewu lho, iki lho hebate wong saleh. Ngapusi kok ngapusi wong saleh. Sing ngapusi ki lho melok saleh. Lho kan luar biasa. Kan yo ngono ceritane. Wali-wali tanah Jawa ceritane akeh ngono. Begal Sunan Kalijaga. Lho arep begal kuwi malah sing begal kuwi dadi wong apik. Berarti sing kecolongan coba. Sing begal kuwi kecolongan atine ngono. Lha tenan. Abu Yazid Al-Bustami iku ceritane ngono. Begal piye nom-nomane kuwi ngono. Begal. Wis jan begal-begal iki kaya mateni wong barang ngono. Lah tapi bangsa wis kenek ceritane dipanah ngono, dipanah atine karo wali sing dibegal kuwi ngono. Wali kok dibegal. Akhire genten waline begal atine wong. Akhirnya Abu Yazid Al-Bustami sing taubat malah genten. Kadang-kadang perhitungan-perhitungan seperti itu, nah itulah kasih sayang yang luar biasa. Jadi untung apa? Wong kuwi kadang-kadang ngadepi wong saleh ki ra ngerti. Kok upama ngerti, luar biasa dosane. Untung sing do ngapus-ngapusi kiai iki durung ngerti. Sehingga tanggung jawab secara syariatun enggak ada. Tapi hikmahnya banyak sekali. Mergo ndelala sing dihapusi wong apik, sing dihapusi ora jengkel, malah diniati sedekah, wis aku dihapusi ora apa-apa. Untung sing dihapusi aku ya muga-muga oleh barokahe. Bondoku dipangan dhek iki dadi bondo apik, bondo resik, dadi hidayah dhek. Lho malah ngono hitungane. Apa targete swarga. Ngono. Dadi swarga iki dibandani sak miliar kuwi kecil rego sak miliar kuwi. 10 miliar iki kecil swarga. Swarga apa 10 miliar iki lek dienggo seneng-seneng awake dhewe. Dienggo nyenengno wong sitok lho kurang. Kowe tak kei dhuwit 10 miliar. Urung iso seneng. Ngono. Tapi lek kowe soleh swarga, iso muni la ilaha illallah. Wong iki iso wiridan, iso muni subhanallah. Wah, lha kuwi regane subhanallah sing tenanan. Karo dhuwit 10 miliar itu ora enek apa-apane. Mulane yo perhitungan-perhitungan kayak gitu itulah yang kadang-kadang sing dudu ulama. Penak apa? Dudu ulama sing soleh gak paham mikir ngono kuwi. Mesti wah kita harus nggak terima bagaimana kiai kok dinyak orang, kiai kok tinggal anak semuanya, kiai kok goblok dihapusi roh, apa dihapusi kok menengai loh, menengai orang berarti gak roh, justru menengai itu mergo mesakne loh, nah golek wong gelem mesakne itu kan yo angel, paham ya? Jadi mulane yo kudu hati-hati, kowe karo wong saleh kuwi kudu hati-hati. Kadang-kadang wong saleh bakal tak hapusi karo roh tapi menengai ngono. Ya kudu hati-hati. Sing bahaya apa? Nek sing ora trima Gusti Allah bingung. Iku wong saleh kekasih kok mbok dolanan tak jotos kowe. Ya ta? Nek sing muni Gusti Allah piye? Dadi mulane salah satu mengapa orang itu salah satu hikmah dari Allah ini. Mengapa mengenal wali itu kok sulit? Luwih penak mengenal nabi. Oleh nabi karuan nabine muni aku nabi lho ngono. Lah wali apa oleh muni ngono. Mulane mengenal wali itu lebih sulit daripada mengenal nabi. Apa berarti wali itu luwih apik? Ora kok wali itu luwih apik enggak. Ya tetap apik nabi. Tapi secara resiko, seandainya orang itu mudah dan tahu bahwa itu wali kok dia enggak hormat, itu justru celaka bagi orang itu. Anane digawe ora gampang roh, ge nyelametno wong akeh. Paham ya? Jadi ku hikmah Gusti Allah ora kok berarti piye-piye. Allah yang mesakne masyarakat sekaligus jaga wali itu sendiri. Itu
manajemen kayak gitu tuh sing iso mek Gusti Allah tok. Nah, sudahlah, saya terakhir saya pesankan pada yang bertanya soal hikmah dan tarekah, coba jangan dipertarungkan, tapi samaan istiqomah dalam tarekah itu, ikuti gurumu dengan bener-bener. Ya hampir tidak mungkin lah lek wong manut guru sing tenan sampai tersesat itu. Seandainya gurunya sesat pun, Allah yang akan menolong memberi kebenaran. Itu otomatis. Gusti Allah ora rido lek nek wong berjuang tenanan kok terus disia-sia, Gusti Allah ya ora rido. Ya, itu saja. Al-Fatihah. Nyuwun diulas sepindah malih amargi niku mau pas pertanyaan pertama wifi ini pun macet. Lah. Nggih, pas pertanyaan pertama wifi ini macet melewati batas pemakaian. Batas Pemakaian wifi. Oh alah. Yang pertanyaan pertama kan mboten apa. Ya sesuk ae lah. Itu celengan. Iya ya. Ya. Berarti yang kedua masuk. Oh. Lu mulai jam pira to batasnya wifi? Itu mau pun pemakaian wifi ini pun melebihi 400 giga. Sing ndi? Dari Kang Yasin. Oh. Lah terus piye? Solusi. Mboten saged streaming, terus niki mau kula rekam. Tapi pas pertanyaan kedua. Oh. Lha iku batasane piye to? Wonten kuotane. Wonten kuota. Enten kuotane dan 100 giga atau 100 giga. Dari kapan? Awal pembayaran. Maksudnya pembayaran bulan-bulanan. Oh, kuota bulanane. Nggih. Wifi sakniki bulanane niku 400 giga. Lah iki wifi-ne nganggo apa? Lah yo nganggo dhuwur. Lah wis tak bayar kok. Lah ya wis tak bayar kok. Ini tapi kuotane pun melewati batas. Bahkan pentas. Bulanan apa kuota iki sistemnya? Kan nganggo IndiHome to. Lah IndiHome apa nganggo kuota? Nggih. Ora bulanan. Sing terbaru niki ndamel kuota. Walah. 500 giga sekali. Lah terus lah entek. Iki sakit cuma lemot. Oh. Ya wis, Al-Fatihah. Allahumma sholli ala Muhammad.